Kuat kandhane kok. Ya, sok kliwon. Ya, teko ki wis lah genah. Niku ki didelok tekan Amerika kono ki lho. Iki lagi nge konten sih. Apik Parni. Lho tenan no, jajal nih, yono juga nih, bokongnya udah no sih. Main tuh berhukum main negel. Siang anu lo ngeteh tuh berubah. Ngono. Wah bintangnya memang daseng wis gambare. Sing delok kan wong akeh.